I'm okay. I'm fine. Kincana. Kincana. Teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit. Rasa sakit. Few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, salam sejahtera kagem kita sedaya, Bapak Ibu guru lan para tamu undangan ingkang kinurmati, kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita aturaken puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kesehatan sehingga kita saged makempal wonten mriki. Wonten ing kalodhangan menika keparengan kula makili kanca-kanca saha sedherek sedaya ngaturaken menapa kemawon adicara ingkang badhe kalaksana ing dinten menika. Bapak Ibu guru lan para tamu undangan ingkang kinurmati, kanca-kanca ingkang kula tresnani, sakmenika sampun kathah sanget motif lan model ing salebeting busana. Saliyane model lan motif salebeting busana uga tambah akeh werna anyar sing dikenal lan ditemokake. Bapak Ibu guru lan para tamu undangan ingkang kinurmati, kanca-kanca ingkang kula tresnani, kabeh sing ana ing busana jaman saiki beda banget karo busana lawas. Bentenipun ing modelan werna, ing model kuno, model busana cenderung lawas lan duwe unsur budaya. Werna-werna uga cenderung netral, kayata putih, coklat, ireng, lan liya-liyane. Dene model busana saiki cenderung eksentrik nanging uga ana sing netral. Bapak Ibu guru tamu undangan ingkang kinurmati, kanca-kanca ingkang kula tresnani, bocah-bocah zaman saiki yen sapa wae sing nganggo klambi lawas mesti bakal diarani elek, norak, wis jadul utawa lawas lan liya-liyane. Senajan dieling lan dienggo maneh klambi zaman biyen iku luwih unik lan luwih apik yen panjenengan yakin. Anjaran ingkang saged kapendhet saking pidhato kula inggih menika, aja ngadili wong saka sandhangane. Amarga sing tuwa durung mesti ketinggalan jaman utawa norak lan elek. Lan pangarep kula muga-muga luwih akeh para muda-mudi sing seneng karo busana lawas utawa kuno kayata kebaya batik lan sepenunggalane. Amarga nguri-nguri budaya. Bapak Ibu guru lan para tamu undangan kula hormati, kanca-kanca ingkang kula tresnani, menawa wonten kalepatan kula nyuwun ngapunten lan mekaten atur kula mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing adicara sanes. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.